Tapi ndeng Otot ya, Pak? Benjolan nggih. Kak ono benjolan. Mboten enten benjolan, Mas. Sanjange tukang pisut. Oh, sanjange. Mboten. Nah, kula kan ya mboten. Nggih, nggih. Maksudnya kan sanjange. Nggih. Niki diten Mboten nenten benjolan ini. Sampan ku mboten nenten entong-entong. Niki normal, niki tulang. Niki tulang. Dibenjol. Cuma sakitnya sakit tulang otot. Sakit otot. Titik niki. Serang. Ototnya memang sakit ngoten, Mas. Iki kan gini kuli wae gitu. Kok kan ngono tekan mana? Nah, sampean nek ngono kuda iki wae. Nah, mana. Betul. Paling kalau nempel kan. Belum terasa ngata-ngata. Sakniki saya ya. Jadi kan tahun-tahun ini. Sekolah Prabowo saya. Nggih, anine rada alhamdulillah lah. Saya, Mas, kecekel Prabowo. Oh. Nggih, leres. Petani nih. Nggih. Ter hasilnya napa saya. Dilelah kan ngono. Enten regane. Maksudnya regane nggih munda. Beras barang sakniki kan pun munda. Kan menguntungkan petani, Mas. Rabuk gampil, alhamdulillah. Sampai apa Jokowi selesai. Kan lagi maksudnya kan mengke nganu sing ngraoske kan rakyat itu. Lah nek Jokowi niku kan fokusnya teng pembangunan. Bantuan. Nggih memang ngeten nggih, kadang kon ngurusi sakmono bere kan gitu. Dalam menterinya pertanian kan saya. Nggih. Kan pemilihan juga nggih, menteri-menteri. Oh, niku langsung presiden. Nggih. Ditunjuk. Ditunjuk. Nggih, enak pilihan kok ketemu langsung. Berarti niki urusannya pemerintahan bukan perpijitan niki. Iki mak mbak kelas tani sakniki kaya tahun lalu saya pundi masa. Berarti kan iki judulnya kan genti. Berarti perisa to, Pak. Judulnya iki mboten perpijitan, tapi yo karo motor. Ketawa kan politik kok. Nggih. Temane iki tema pertanian. Ujung-ujungnya ning ngene Pak Presiden. Yo ora foto wong apik diomong apik. Iya malah apik to. Lah nggih ya sae. Aja sing elek-elek sing sering di omong-omong ya Mas ya. Nggih, sing apik-apik.